silai Adipat Monco negara kae ora gelem suwan. Iki aku kang gawe. Kawula ana ing kraton Mesir sorangan, nandang cecingrangan. Iki yo aku kang gawe. Mergo apa? Aku kepengin dadi ratu ana ing kraton Mesir sorangan. Tangeh nganggo lamun ibarate kowe ngenteni tetesipun ing wayah ketiga umpama kowe kepengin dadi ratu. Bapu. Yen ora ana kowe, nggih, mesti aku bakal Kalipati saka Kang Mas. Rahayunipun wonten kula keng ngawat-ngawati panjenengan menawi mboten jebabah depan lemah. Kula saka kowe. Mengkone yen panjangkaku kelakon dadi ratu ana ing kraton Mesir sorangan. Nggih, aku ora bakal lali lawan. Saestu tenan, engko gek nek duwe karep janji-janji pun dadi lali. Aku ora bakal lali karo matur nuwun menawi kados ngaten. Ije siji kang dadi pepalangku. Sinten? Kang Mbok Murtosiah ngandhut punang jabang bayi. Mergo apa? Besok laire punang jabang bayi iki bakal dadi ratumu. Lho, dina iki Kang Mbok Murtosiah seret nganggo jaran ben tumekane pati. Ngaten sekolah.
biar iso urip penak. Mangan kecukupan, pengen apa-apa iso tuku. Oh, mangan sedina mangan, sesuk rong dina ora. Rong dina mangan, telung dina ora mangan. Lah ning awak kok ora krungu ki piye? Ala sing lemu malah bojoku dhewe. Wis wetenge jembling, gundul. Wong gremeng ae kaya wong bentuk. Lah saiki lho Kang, wong kok ora entuk gremeng. Lah sampean iso ngrokok kebal, kebul. Lho bojomu ki lho ketesuk durung mangan. Lho kok mentolo sampean. Duit ora diweni wong wedok nggo tuku beras malah nggo tuku rokok ngono kuwi jan. Sing tuku rokok sapa? Lah nyatane sampean iso ngrokok ngono kok. Aku mang jagong karo Pak Inggi. Jagung Pak Anggi terus kaya sangu. Ora. Lah kok iso tuku rokok? Yo amek rokoke Pak Inggi. Dadi kowe ora diwehi amek dhewe ngono ya. Tapi aku diwenehi gawean. Dene gawean opo, Kak? Tenan ta, Kak? Iku tenan gawean tenan. Oh, ngene ya bojoku tenan iso nyambut gawe. Urung. Lah kok jare diwenehi gawean? Ngenteni panenan. Lah ngekei gawean ngenteni panenan iki gawean opo? Kowe kon dadi kombi. Lah kok aku bakal dadi kombi iki lho. Lah saiki wis ora ana sing ngedos. Eneke ya wong wedok karo wong lanang tok. Eneke saiki modern kombi. Ayo. Mulane kowe dikon dadi kombi. Mau aku ora iso kon dadi kombi. Aku kombi ora tau ngerti kok kon dadi kombi. Mulane kowe dadi sik gen roh kombi. Kang aku lho ketok iso rong mangan rong apa kok ya ora mbok pikir blas. Rumangan iku masak. Lah masak sing dimasak apa? Ya beras. Berase sapa? Lah kan duwe ta ora? Ora. Ora ya ora usah masak do poso. Hah? Do poso. Lah kok poso? Lah apa ora poso? Lah kok ngene Kang api-apian Kang. Apa? Timbang aku ora ndek sekor ora ndek apa-apa kok mau ndasmu tak kethok terus tak masak ngono piye Kang? Wong wedok nyangklak. Kok nyangklak piye? Ana ndas kok diketok mbok masak kowe mentolo mangan. Ya mentolo ora sampean pas mringis ngono kuwi. Lah nek terus ame mbok pangan kowe terus didoni ndasku. Ono-ono ae. Mbok golek gawean kono. Wong lanang karo wong wedok. Saiki piye? Iki cepet wong wedok nek oleh golek gawean. Kok iso? Ora percaya. Ya mesti wae cepet wong lanang ki kancane akeh. Padha nyambut gawe kabeh. Lah nek wong wedok ki nyambut gawe apa to Kang? Wong wedok nyambut gawene ya apa ngomong wangi-wangi wong masak apa mbak-mbak. Lah jenenge wong lanang iso medal-medal iso apa ta apa ngono ning sawah. Kang ngono akeh. Ya carane wong wedok ben ora rekoso tapi entuk duwe akeh. Ya kepenak. Iso piye Kang? Iso Apa Kang carane Kang? kowe ngerti prapatan Karangboyo? Heeh, aku ngerti Kang. Ngetan terus arah Mbulu. Lan kene ana pinggir dalan ana undukan sampah-sampah. Ono undukan sampah-sampah. Iku menggok ngalor arah desa Ngeraci. Arah desa Kraji. Iku ora ana gubuk-gubuk akeh ya. Gubuk-gubuk akeh. Lah kowe daftar ning kono. Iki daftar apa ya? Ya mbok penting entuk gawean ning kono iku. Desane desa Ngeneng. Hah? Desa Ngeneng. Nek sak krunguku ora meneng kok. Lah ndi? Meneng. Lah iku kok wis roh ngono. Lho desane sing ro aku. Lah takok kono, kok takok sing jenenge Sumarse. Sumarse. Mbok Marse sing tau nanggap Ayu Manggala omah pojokan. Lah, Mbok kene ana gawean ora ngono, ora dikeki gawean kowe. aku mau kon rono. Ya, Saiki. kok saiki yo engko ah. Lho kok piye lah wong nyambut gawe ya saiki ben dantuk dhuwit. Ah iki lagi jam piro? Mergawene biasane jam 12 munggah. Nyambut gawe apa iku kok jam 12 munggah? Metane tumo kirik. Lho wong mergawe kok susah bingung lah apa.
Sampeyan ora nyambut gawe, aku ora nyambut gawe. Iya. Anak durung duwe. Lah sampeyan apa mau wis duwe anak? Sampeyan ora nyambut gawe, aku ora nyambut gawe. Lah terus nek anakmu njaluk jajan mbok kei apa? Ya carane ya. Carane piye? Anak emdol nggo tuku jajan. Hei, Hmm. anak mbok kon ngedon. Lho aku lho metenge rekoso, lahirke rekoso. Barang meneh njaba kok mbok kon ngedol karepmu dhewe apa iso sampeyan gawe ngono? Lah jare- anak didol terus gawe neh ngono. Lah jarene gak iso tuku jajan. Lah nek ora iso tuku jajan ki ya mau anak budidaya supaya anake ben iso jajan. Lah iya. Lah iya. Budidaya supaya iso duwe jajan, ya iso mangan cukup. Lah. Anak emdol kilon. Seto, wong anak kok mbok kon ngedol kilon iki karepmu dhewe apa kongkonan kowe iki? Wong ora usah susah perkara anak. Ora usah perkara dhuwit ya ora usah susah. Saiki perkara anak ora entuk susah. Ora usah. Perkara dhuwit ora entuk susah. Gak Lah terus bendinane mbok kon mangan apa, Kang? mangan sego. Sego tukune nganggo apa? Kanggo dhuwit. Lah duwite ora duwe. Ya carane lho. Carane piye aku mau pengen tuku beras piye? Ya golek-golek. Lho golek ning ndi? Kowe iki tak kei dhuwit 5.000 ta? Lho yo entek wong 5.000 ki tuh apa to, Kang? Walah, wong wedok boros. Wong dhewe 5.000 kok wong wedok boros sing karepmu piye? Nek dhuwit 5.000 iki kudune iso entuk beras 3 kilo. Ndok ora usah golek. Langsung njaluk Mas Pali. Mas Pali ndoke kon ndoke Mas Pali. Mas Pali rak duwe ndok. Ndok apa iki? Ya ndoke Mas Pali. Mau kon njaluk ndoke Mas Pari nek aku diamo bojone. Engko sitokan karo bojone. Ya carane no. Piye carane piye wong dhewe 5.000 kok entuk beras 3 kilo. Monggo beras saiki lho sekilo 15.000. Goblok kowe nek ngono. Lho kok goblok? Carane Carane piye? kowe ape tuku beras? Ya. Dhuwit cekeli. Ya Cek cekeli. gawa ning pasar Glonggong apa Batur. Pasang gonggong. Budal ning pasar. Ya. Golek toko beras. Engko nek wis ana toko beras, mara takok karo bakule. Takoke piye? Omane sing dodol wedok. Bu, beras niki empuk napa mboten ngono? Ngono takone. Nah, engko nek sing duwe beras sing dodol, kandhane empuk, aja percaya. Lah sing bakul ora entuk percaya piye to, Kang? Ya aja percaya. Lah terus Carane kowe terus kandha ngene. piye? Kula tak nyuwun conto riyen. Engko nek empuk kula tak balik rene tuku beras. Njupuk rong gegem adahi kresek. Entuk rong gegem, duwike kalong ta ora? Ora. Lah wis entuk beras ha? Iya. Balik golek bakul beras sitok eneh. Lah terus Ya tak eneh. lho ngono mau. Beras niki empuk napa mboten? Nek jawabane muni empuk, aja nggugu. Njaluk contone. Njupuk rong gegem adahi kresek, wis entuk pirang gegem? Kok tanggegem? Wis cukup dienggo mangan seminggu. Wong kok tanggegem kok seminggu? Lho, patang gegem. Sedina kuwi kurang kok sama tanggegem kok seminggu. Alah, Iya. carane no. Carane piye meneh? Beras jupuk rong jumpuk, kom banyu gen ngantek bededek. Engko lagi dang. Iku jenenge yo wis santen iki seneng. Gini. Wah, aku nang pasar terus aku anggar pindah-pindah ngono terus aku dikepuni wong ben aku mati ngono ya. Lho, mangan genah ora usah tuku beras. Lah kok genah piye wong bojo mati kok genah? Lho tanggaku dhek iki mati, tanggaku ora ana sing ngandani mara do nggawa beras, nggawa mie, nggawa gula. Masam. Aja wong lanang kakekane iki. Lho, lah kene. Lah wong wedok karo bojone beras karo mie karo. Lah nek terus sampean ora ana sing ngono ora ana sing masake sapa? Kok nek wis mlumpuk kowe urip eneh. Goblok. Lho mati urip neh masa matine kathok ngono. Ya ora apa-apa, engko tak gawekno tes kowe tur tak tes. Mbok urip neh. Biasane mbok cas aku terus mati. Apa angger dices klintru? Lah iki yo sing asline sing ora ndek anak ki sampean. Kok iso aku? Iya, wong nyatane sampean ki menawa kegabuk kan
Ora iso. Apa? Wong nyatane tak jajal ning gone rondo kidul omahe meteng kok. Lali aku. Keceplosan. Piye? Ora. Maksude jajal takok. Carane ndek anak piye? Alah, ancen yo pacule sampean sing bengkong iku. Takok karo Mbak Tiah carane ndek anak piye? Lah tekoke piye? Mbak, carane ndek anak piye lho? Engko ra diwarai. Teko carane ndek anak. Engko aku tak tekok karo Mas Har. Sampeyan yo teko. Iya no. Iso. Tekok karo Mas Har carane ndek anak piye? Apa ngene? Piye? Kene sing isik duda sapa? Terus? Takok wong kene sing duda parani. Nah aku teko piye? Ya tekok Mak carane duwe anak piye ngono. Aku teko wong duda iku mau. Iya. Carane duwe anak. Ben diwarai wong duda kowe terus meteng. Engko aku ya golek wong rondo. Ngerti aku saiki. Lah terus, Padene sampean ate seneng wong liya ngono ta? lho, sing ngomong Lah sapa? kuwi nyatane sampean arep golek rondo. Wong ki mbok yo mawas. Mbok menawa jan sampean kuwi mergo paculmu ki bengkong. Cilik cenjek yo ora gedhong nggo macul sawah. Yo ora. Ora apa. Yo kowe iki sawan baceken. Yo ora iso sawahku kok bacek sawah. Sawah kakean banyu kebanyon anggur tak patuli bececek kok. Alah. Ora kena ditanduri. Oh ancen yo piye to maculi wong paculmu yo ora gedhong kok iso mbok kon macul. Ora gedhe piye? Lah nyatane yen gitu lah aku ya wis duwe anak. Trae lemah pero. Kok iso pernah? Anggur tak patuli kemerasak. Alah merasa pada. Kakean ketibanan godhong pring iku apa? Lho kok iso sawah kakek ngeblong pring. Lah tak delok yo merunggut nganggur. Salah ora mbok katon. Mat iki patut iku apa? Jare godhong pring gak diresiki Ah. kuwi. Yo ora kena. Yo kena kok iso yo iki wong lanang ancen majer. Sapa sih macet? Lho sampean kuwi kok iso sapa-sapa terus ae. Bonggep sapi piye? Lah nyatane yo ora iso tenan kok iso. Iki nek sing dhe omah lagi tukaran mertamu. Balik. Tukaran urung bar malah rene. Wow. Piye tamune mbok kon mulai. An balik. Yo tukarane yo. Ya tukaran urung bar. Ora wedi tukaran karo kowe masam. Aku ora nggumun jane aku lan dhisik yo mau dadi bojo mondor. Lah kene lek. Lah iki yo wis gundul ketemu jembling elek. Elek? Pisan. Gayane karo aku ora ro aku sedina ngiler ate. Alah aku kok ngiler lho aku lho ora entuk sampean uripku penak tak kandhane. Kok iso penek? Lah piye wong aku arep di kecamatan dhisik dadi kan uripku penak. Dipepok Karo Kecamatan. urang. Sing ngene sapa? tukaran kok bersambung iki lho. Lah urung rampung tenan kok. Lah kudune iki tukaran. kudune nek ana wong tukaran iki ndelok siniasi. Nek ana wong tukaran delok situasi. Iki manggone ning kene. Nek nang kene, Siniasi, nek ning kono situasi. gitu. Ya wis tak delok carane wong tukaran piye. Engko nek aku wis ngerti carane wong tukaran piye, sesuk nek bojoku digondol kancaku nek ben iso tukaran. Ora usah tukaran nek digondol kancam. Lah terus Aku edo ngakurina wong iki ben digondol wong. asline kok padha. Lah kene. Lah iya. Lah Mas ben ora tukaran terus. Omah-omah kok tukaran terus. Hobi. Iku jarene wong kandha, jarene wong tuwa ngomong ngadohake rejeki. Contoh ae kaya Mas Har Mas Har, karo dulurku wedok Mbak Tia. Mbak Tia. Ora tau tukar padu. Isine lunga ngalor ya melu ngalor, ngidul ya ngidul. Buktine apa? Rezekine tansaya akeh, anake gembridil. Ndak omongi. Apa? Aku iku tau rukun karo ndekne malah isin. Isine. Jarene nak kaya nyonto Mas Har karo Mbak Tia. Ha. Ngalor ngidul runtang-runtung. Heeh. Tahu bojoku ngalor ngidul tak cekeli tangane runtang-runtung. Apa iku? Sampe apane wong anane tak cekeli tau tak colno nyauti penteran. Aja. Masa mbok padakno Marane maling. wong wedok kok penggawean maling. Ayo Lydia kene. Kakakmu kuwi to. Aku lho
Dadi adimu isin rumah tangga kok tukaran ae. Ora usah tukaran. Ya ora usah yo. Langsung pegat ngono ae yo. Piye to? Arene gak ada tukaran. Lah kowe ngandani aku. Aku kang kandhani wong ora usah tukaran ae kaya aku ngono ae kowe. Lah iya. Lah iya kowe ora tau tukaran mergo apa? Oleh sing bojak tukaran sapa? Wong bojomu langsung digondol. Ketae wong kene bahagia. Nggih. Mulane aja ngono. Akeh aneh malah. Lah kene sing ora bener. Kok ora bener iku ya bener no, timbangane kowe lara ati. Lho, gak longkono ben puas. Lho tapi kowe juara lho. Juarane tak ibaratno wong nandur pring utawa amek pring. Maksude sing dhisik iku tak anggap pring kula. Karepe pring kula apa? Kulite tipis, bolongane amba. Bener nek mbok buak. Kowe nyatane buak pring kula entuk pring legi. Kok iso? Iya. Kulite kandel bolongane ciut alias prawang. Rae jalukane yo ngene iki ora tau ditanggap kok. Ora ngono. Kene dulur-dulurku ndruju lho kok ketoke nek aku apa nglakoni kaya ngene kok do seneng ya. Ancene wis diancam dulur-dulur ndruju. Ana apa? Mas Har karo Mbak Tia iki wis kandha. Apa? Gawe lakon sing kira-kira sendur karo mogol awon. Piye? Ya ngene lho, Mas. Yang lalu biarlah berlalu. Ketoke kok rada getun iki. Lha apa getun? Lah nek ora getun ngomong nek ngegas kene. Ora ngegas, karepku niku ngeten lho. Sampean wong loro, jeneng wong omah-omah niku ora tak kon rukun. Terus ana persoalan apa to? Kok nganti rumah tangga kok do tukar padu? Iki lho jane wonten apa? Jajal, mumpung aku adimu mara, ayo dadi selesaikan. Oleh ngomong kleru kabeh. Ngomong kok kleru. Aku lho ngomong karo camat jakenan karo Bupati Pati Pak Dewa ora tau kok kleru. Omongan karo kowe kok kleru. Lho, kowe lagi trima karo Bupati Pati. Nah, aku lho tau diceluk Pak Prabowo Mot. Sombong. Tenan mlebok. Lho ora percaya. Dua gelang wayung manggole gayam diundang Prabowo kok moh. Moh. Peraya. Bodoh sekarat ya ngene iki. Ngono kuwi kanamu kuwi senengane. Yakin tenan aku diundang Pak Prabowo moh. Lah nek aku ya gelem. Lho bento kowe ku. Aku iki ketua mbok bento. Lah nek ngene iki ya ora nek ketua. Ini padha-padha kowe adikku kok. Piye? Neng dinding kon. Nek jenenge kawula cilik, wong cilik, kok diundang Prabowo. Iya, iku kudune ya gelem. Sapa wae? Wae sapa? Sing diundang Prabowo kudune gelem. Berarti wong iku ceh goblok, ngopine kurang adok. Asemane. Aku nyundang moh diundang Prabowo. Kok diundang wong iki? Gelem Ndor. Moh ndok. Lah kok mah diundang Prabowo kowe? Jenengku sapa? Sendor. Lah kok diundang Prabowo? Matane. Lho gak moh aku. Kowe ora iso to omongan karo kangamu. Mula dadi tukar terus omongan karo aku. Ya ngono kuwi. Bulet nek dijak omongan. Dekne lah ya diundang Ibu kita Kartini ya ora. Ora jane ana persoalan apa? Persoalan apa iki jane? Lho kok malah takon aku kuakekane kowe iki. Kowe iki kakangku lho kok malah takon aku. Wong sing tukaran ki kowe lho, ora aku lho. Kok malah kowe takon aku ki karepmu ki
piye? Paham? Oh, aku dadi roh saiki. Ana apa? Anane bojom digawa garangan ya perkara iki lho kowe iki. Nek dijak omongan gak mudeng blas. Bojom njaluk apa mbok tukakno piye? Ana wong lanang kok ning gone Indomaret kok trimo diperintah tuku. Lah wong ora ngerti kok. Oh nek anjur mung aku ora dijak jajan ta opo. Ono kok wis aku dikongkon bojoku ayo ning Indomaret. Usrak aku tak tuku roti malah dikon tuku sotek. Mulane kowe dipegat. Lah ya wong taewange ngene aku rupane sotek iku ora mudeng lho. Aku menghilangkan harga diriku lho. Lah kowe ora mbok delok sik. Ngono iku kanggone apa ora lho. Ya gelem aku nukokno. Lho ngono kok ya gelem digondol kancaku. Berarti kancam wis apal sotek iki lho. Menawa iya. Lha kowe iku yo aneh. Kok guyon-guyon apa lho iki? Mangkel ae. Guyu karo kowe iki. Ah wong lanang lho kono Indomaret tuku sotek kok ya gelem ngono lho aku iki. Aku iki dadi wong ki apa kekarepane wong wedok ki tak turuti ya. Iya, aku ngerti dene aja kenemenen tadi. Bejo saiki, Ndek. Piye? Bojo ora roh dhuwit, ora iso numpak motor. Iya, malah saiki nang ngendi-endi kok ngeterke nang ndene pemandangan kok. Omahe dibangun kok malah bingung. Ora apa-apa, anjen Gusti Allah iku netakno menungsa iki adile ra karuan. Terus, Lah yo dijoli sing kaya ngono iki ra malah luwe apik. sing ijoli sapa? Wong kowe iku sing glidik kok. Main ning pancuran tak golek rene lho jebule ning gone bojone saiki wakekane tenan. Oh, mulai kaya meraup. Ya ora apa-apa wong duduk ora oleh. Lah sore-sore. Lho, bose nanti. Mbok, Pak, metu mang lho, metu guritan pinggiran kono. Tak lurung ngalor ngidul. Won jegengges yang-yangan. Oh aku ngono, aku lho sombet cita-citaku nek bojoku mati. Kowe nek mau kok dongane aku mati iki sing kenapa? Kowe tak ingoni ngantek mati ngurak pokoke. Aku mbok ngene mati murah. Ya sombet balongen tak jupuk tak gonceng. Ora. Aja duwe cita-cita sing elek. Mergo ngene. Ucapan itu adalah doa. Mulane nek iso ngucapke ya ngucap sing apik. Kaya slogane Mas Har. Apa? Slogane Mas Har. Apa? Bukan aku yang hebat, tapi doa istriku yang kuat. Nek kowe yoga. Ngono aku. Ora piye to? Nek slogane ndek Apa? bukan aku yang hebat, tapi istriku yang digondol minggat. Ora, jane ana apa-apa. Iki ngayal. Aku neh. Iki lho, kangamu kuwi tak kon nyambut gawe. Ben mangan kira kurang mosok mangan sedina rong dina ora mangan. Mula awakku entek. Lho, tak jaluk ngono jek sambet. Tak jaluk anak ya ora diwenehi. Apa? Anak Ame tak gawekno kok lemah lempung ora gelem. Anak Aduh, njaluk. omah-omah 10 tahun ra ndek anak. Dadi iki mau ceritane kowe rumah tangga do geger iki mang perkara urung duwe Lah anak. iya tadi wong jeneng omah-omah wis 8 tahun lho. Sampeyan Anak kok tak ora. jaluk kok emoh. Jarine wong-wong kondo, Apa? wong nek omah-omah Hmm. iku nek duwe anak Nek. ora bakal goyah, Ora bakal ora bakal pegatan, ora bakal kocar-kacir. sing kandha sapa? Ibarate omah iku wit. Nah. Iya. Ya. Uwit iku ana oyote, oyote iku anak. Oh. Wite iki pakane, godhonge iki bojone. Ngono lho. Dadi paugeran iku mesti. Hah? Iya. Dadi nek wong omah-omah sing oyot iki anak. Anak Uwit wong lanang. Wong lanang. Godhong wong wedok. nek wis duwe anak Berarti ora bakal rubuh kuat. ora bakal Pegatan. sing kandha sapa. Lah iku ngono. Tenan yo. Iya. Yai mija urip. Ijek dek
Wonge aja ramah neng neng. Gawa rene, Yaim. Tak geceke cangkeme. Digecek piye nek? Ya ya mbok gecek cangkeme. Lah iya, wong omongan kleru kok. Lho, jare nek duwe anak ora bakal pegatan. Ora bakal. Mergo anak padha karo oyot, uwit padha karo Bapake, godhong. mboke, Lah aku biyen anakku pira? papat. Lah kok pegatan? Iku berarti godhonge dipangan rayap. Wong kok ana-ana ngene lho. Iya, iya. Anak kuwi titipan. Sing Ora nitip, usah mbok susahi, Terus? ora usah mbok geloni. Mergo nek Gusti Allah urung nitipno karo kowe yo, kowe ora bakal iso meteng. Lah carane piye iso Gusti Allah nitipno bojoku? Lah. Bojoku tak gawa rono. Ning gone Gusti Allah. Heeh. Engko nek wis Kenapa entuk dititipi? ben dititipi ngono lho. Ngono. Bayar ta ora nek dititipi? Iya. Saya yo tak siramu tak otok-otoke. Iya, Di. Ketoke yo wis rada koplak kowe. Lho kok iso? Lah piye wong kandhane bojomu? Kowe ape digawa rono? Lah iya. Diketemokno karo Gusti Lah, Allah. jare Kowe gelem yo gelem jare entuk anak. matamu. Lho iya kowe mangkondo dhewe. Lah lisane ketemu karo Gusti Allah piye? Kudune Lho numpak kereta. Ah, iki lho manut bojoku. nek kereta tok ya ora iso ketemu. Ya iso Carane numpak kereta Jawa. Sikil papat kok juga menungso. Sik, kok Di. sik. Iku nek digawa sing nyelem sanak modar. Sing ngomong sapa? Aku berarti nek aku modar aku mau mateke terus to, Dong. Lah kok iya ae. Lah aku ora ngerti kok. wis aja tukaran. Kang, Piye? ayo do ngopi. Engko nek menawa entuk Rada. pitu. Iki lho ngajak ngopi. Biasanya anggere ngopi kan PK-ne acu-acu. Ya opo? Kowe nang omah yo. Kene mah. Kakang tak sae metu-metu ya. Oh, dicane ben pekanan. Nek apa ngerti engko nek entuk pikiran, atine fresh. Apa tuku jamu kok ben kowe iso damel. Oh, ngono ya. Tambani lho ya. Aja kuwi ning pekanan ya, Bang. Apik pikiran. Jarene Kang Pali gawe warung iki nggih endi to? Sira sapa? Lah malah teko alas. Masa Kang Pali gawe warung pekanan iku aneh-aneh ae. Obok iku. Garuan. Heeh. Apa ngene? Yo golek warung-warung sing kira-kira akeh panganane ngene lho. Demare mek tukul ae piye? Tukul sapa? Iku ketua ketoprak Cahya Mardika. Lho. Bungas. Heeh. Main ta ora iki, Mang? Ora ngarah main ah. Dene malah seneng gak kesel. Lah kok ngono? Lah ora tau main ketoprak main terus kok pengen ra. Mune kumpul. Bang. Bang, kok iso Lah wong aku main nang kene jarene keluarga ya ora gelem cengok-cengok e. Lah iku ya aneh. Wong kabeh wong do golek panjeran kangelan kowe malah mbok tok. Sing bener apa iki? Ono jangan kamu buat. Ayo golek. Ora urusan. Salah ora gelem manut. Kowe nek anut penak uripem. Manut aku kok mangkat saka mesin sorangan kok manut ki piye? Wangel. Yen kowe ora gelem, sapa sing arep ngayomi karo kowe? Kang Mas Prabu Sudono. Iki wis temekaning pati karo kowe. Garwaku wis kok pati. Yo. Yen ora dimenah aku sumusul marang garwaku pati ora. Nah, timbang kowe dipateni, tak mek bojo aku piye? Ora sudi. Hei.
Piye balik meneh? Tak pek bojo aku. Ora usah kowe bojo aja bojomu. Kakek kan jenengane ku. Kula kan bari. Bari kembar kuri. Kaya beri prima. Serasa kakek ngomong Gede. apa? Pancen wong garwamu aku sing mateni. Saiki karek kowe. Kowe lunga apa kepengin mati? Mati wae. Pengen mati? Bedil waduhe. Sendika. Kene opo? Ayo. Mateni kabeh. Urus anu. Wis rampung apa urung? Ampun. Wis. Waduh. Kok malah nangis iki? Nggih. Kok nangis? Pangeran, Ngopo? kula kaget nangis. Kaget. Mesti ana jalarane kaget. Kula sampun ngesti dawuh panjenengan. Heeh. Pari kedah mateni kalih Ndara Putri Mertosia. Iya. Sak sampun mati, kula bedel wadukipun seret. Bener. Ponang jabang bayi niku. Iya punang jabang bayi kenapa? Sareng kula dalake saking wetenge mbuke. Heeh. Mboten ana ndase. Bayi mau Ora ana ndase. ora ono sirahe. Sing Sing bentuke kuwe. Wong walik ngene kok. masa Dulu ya? Oh, bener no. saking gugupe Ndara. Ora saking gugupe. Andeng-andengmu lho kok ora ono karno. Gayane nggo andeng-andeng barang lho. Ben kaya moh tukul ngono. Iya lah. Iki piye? Nah, Iki piye? Kula- Aku mau utusan apa? Murtosia yo mati, ponang jabang bayi yo kudu melok mati. Nanging bocah niki dereng ngerti dosa. Kula niku wedi. Oh, ngono. Yen kowe wedi mateni ponang jabang bayi, nggonmu dadi patih, aku dadi ratu ana ing kraton Mesir sorangan. Iki cabar ora bakal kasembatan. Kok saged kados ngaten? Iki yen mengko dewasa aku jumeneng ratu iki bakal ngucik marang patine wong tuane. Cilaka apa? Nggonmu dadi patih, nggonku dadi ratu iki sak umur jagung. Menawi mboten kula pateni, ponang bayi niki benjang dewasa. Menawi mangertosi ken mateni tiyang sepuhipun kekalih kula lan panjenengan mesti bakal cilaka. Cilaka bales. Sadurunge ngerti ponang jabang bayi iki. Nggih. Sadurunge ponang jabang bayi iki dewasa. Pateni wae. Ngaten. Heeh. Sijokan nggih. Kok situane apa? Nggih. Nek kula kan mateni iki kabeh niku repot. Ampun nah. Riyen, Napa? napa? Bongkar. Hei. Lo apa bungono kae? Bisa lo? Enggak. Sama niku lho. Aku kene. Ya. Gagake. Nggih, pun landhep nih. Ponang jabang bayi iki ora iso nangis. Iya apa ora? Lah sing nangis napa padha ngeleh napa? Wong aku dikeki mangan ngono kok ngelek cangkem. Lho ya, mingkem wae. Biasanya kan ana dikon ngoten niku. Iya. Lah saiki gak ono. Mlempem, lali. Ndak atau diwek itu selak. Udah pateni. Ndang. Bongkrek guju. Ndang. Kowe geden andeng-andeng ku apa marane? Mboten bar Gayane nggo kalung barang. walah tukang ewek-ewek bar tuku ayla. Apa? Ayla. Iya piye? Terus pasang untu. Mulane sakniki megah. Megah. Ayo. Ayo. Ya. Mati kowe. Aku ora ngedor. Lho dia kagenan.
bosang. Ayo Di, kepro. Ayo. Ayo cepat, tak tiba Di. Oke. Awas, yo. Bose. Ayo. Bose. Lo, Ngepro ya ngepro. lah kene. Iki ngepro ketoprak. Lho kok nganggo watu tenan iki. Loh. Kowe mang dikandani dalange apa ora? Nek wis bayi tak pateni. Nah, bayi ape dipateni, aku mbok ceprot watu. Lah iya. Pluru watu ra ono, cuma sing cilik ra ono, gedhe lah. Lho, nek yo ora watu tenan aku pekok. Ngakek ane iku. Ngarep patiku ape kowe? Bosen kowe ndan aku. Lho kok kowe wani miso iki lho? Ah, tak pecat ta. Lho iki sapa? Hah? Iki sapa iki? Mogol. Lah iya. Lah kene, Sing diketoprak. ora urusan. Asal wedi aku. Sopor kowe. Ayo. Jangan damai. Kowe nek aku mbok ceplok watu, kowe tak pecat tak ono tukul, apa ketoprakan tak cekel aku. Piye? Bener no? Alah gayane nyekel toprak lo boyo bubar. Yo. Iki sing salah iki lho, Sok. Lho, Sing salah lho kok ora yo kono. lho kok kowe iso nyalahke aku? Mergo dawuhe galang iki engko nek ana wong loro arep mateni bayi kon ngepro watu. Bener. Kuwi bener, ning carane aja watu tenan. Lho ya. Nek yo upama tenan ana bejane. Bejane piye? Aku aman. Amane. Luar dari sejarah. Oh iya dene dia utang ati kok. Akal ambek. Oh, bayaran wis. Akalan ngeprok yo ngeprok. Kudune iki bareng. Aja dhewe-dhewe. Oh, ngono. Ngeproke iki aja nganggo watu tenan. Watu ketukan. Iki lho lao. Ngono. Lho iya no. Loro watu. Ngeproke ketoprake mbak-mbakan. Ya, Pak loro watu. Oh. Ngerti? Ngerti? Siap, Komandan. Siap, Komandan. Penembak situ lho. Hei! Wis sesuai melo stres ono. Ayo, ngalor itu. Hei! Kaya dolanan FL lah. Lah ketoprak mrene mboten stres, mboten kerasan kok. Lah juragane stres kok. Oh iya, juragane stres. Anak buah Stres. Nek juragane bojone nom, anak buah. Temen melu nek aku. Lha kok ora melu piye to, Dok? Lha kok ora mana-mana iki lho. Wong wong lugu. Lho ya wajah. rencana Lho ya iki wajah sing mogol. Saiki lho malah nom nek. Ngomong wong gurahe cah cilik. Lho iya. Kok iso tadi cilik lho? Mbah. Iya. Aku dhewe yo. Ayo. Wes. Ya. Ya, apal? Tenang lho, bareng ya. Jadi Ya. macane dadi siji. Alah. Bae macane dadi siji. Weteng wis ngeladeng. Ya. Urung tutuk iku blesna. No. Wis dadi ambruk. Bocah bento. Bayi ini aja berarti aku. Oleh kudu kok piye? Lah, gak. Ora iso lho. Oleh kudu kok piye? Ya, Ana ketoprak kamu mudeng. lah mang jarene dalange ngono. Engko nek wong loro mbok kepro, bayine gondol. Lah mbok berarti. Lah jenenge semaput ora bebas lho. Ono iki semaput bebas. Sing bebas iku wong bento. Kowe lho bento. Wis aku tentara. Pagot terus. Iki lho taboten watu. Jarene bojomu ora duwe anak. Anak iki dadi gawa. Dene iki mati apa urip wis terserah. Yo. Tak urutani. No. Tulisan to. Tanya opo? Betapa malang nasib Ayo tangi. aku dibleki watu. Kuak, watune kuak. Kok abote ngeten kok. Lho watu sakmono kok iso abot iki lho. Wong watu entang ngene kok iso abot. Oh, tapi ngoten lho, Ndoro. Lho.
Lho apa ora? Iki kabeh iki kowe kang jalari. Nah, kabeh sing jalari iki kowe. Alah, Yen saka ponang Jabal Bayi mau waduke Kamurtasya. Iki mau pateni, ora bakal kedadian kaya ngene iki, ngerti? perkara niku ora usah dipikir. Lho kok bisa? Perkara bayi ilang ora usah dipikir. Kang Batu Kanjeng Sang Prabu Suryodana mati, kraton Mesir Serahan Komplang, bojone mati aman, sing dadi ratu panjenengan. Cocok. Dampar Mae Sendana ana ing kraton Mesir Dorangan. Janjine lho Kae Komplang. Yo. Mula dina iki aku bakal jumeneng ratu kanthi jejuluk Prabu Anom Surpanca Surya. Hei, lapo ki aku sih kok. Aku apa guyu ning isin? Aku padha isin. Kamplang. Hei. Mergo aku ora lali lelabuhanmu. Nggih. Dina iki kowe tak angkat dadi patih. Kula matur nuwun, kula nggih ganti jeneng lah. Sampeyan Surya. Sampeyan Sang Prabu Panca Surya. Kula nggih patih. Oh iya kudu dikali. Ben Patih imbang. Guna Santo. Nah. Ora pantes. Kula Guna Santo kula pendhem sing dilu. Yo. Tembung karet niku. Karek Mbah niku lho. Heh? Endi? Lah niku ngono kok. kula badhe ganti jeneng Pancasona. Patih Pancasona. Panca ki apa? 5 Sona asu. dadi Sri Panca kaya asu. Pancasona. Nek ngono wae kirek 5. Apa lagi? Kirek Panca 5. niku 5. Saiki wis cetha. Aku dadi ratu, kowe dadi patih. Hayo munggah. Monggo kedelaken.